Mbah wakine picir nek aku pengen tebunan. Wis entuk 5 dino aku kok. Rebo, Kemis, Jumat, Setu, 4 dino saiki. Neng ndi kuwi Ning Jeliru. Jeliru ki ndi? Jeliru Semengko ngidul. Arah Semengko. Oh ngirim kan. Meriang. Alah, lah kok gurinan dhewe ndeknane bature dobur-kubur kan ndeknane lho. Sore-sore ki rono aku pijeti tak pijeti tak keroki. Lah kene kan awakmu mriyang banget ya dulur-loro kok ya tak tangisi nek sore. Lah wayahe rek diapakne ra ketang sedelok-sedelok. Ya wis paringane Gusti Allah ya wis dinikmati ae disyukuri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya guys. Ki ngenteni kancane. Ya Dek sih iki ikut soalnya ganti sing lanang. Sing lanang apa ngabuk pari mbah ngabuk jagung iki guys. Diganti. Yo nandur, yo babat, yo wah lalah kuwi sak mbah ambane. Engko terus genten sing nggak endi ngono. Dalane apune iso barang tak. Lho dalane nek kok kene apik tapi mlebune iki kok ya tak tinggal ning kene ae kok kene mlaku lah nang jerone. Kok nek mulih nek udan iki rekoso. Arep kowe Atuk mlaku lah. arek mlaku ngono nang tak ditikok. Lah yo. Ngenteni Mbak Tin ki lho, mbah rong. Tapi go mantan yo ra iso rek ramenya. Hah? Lho, yo ayo nang nganu ae. Ya ene roh mateng iki lho. Kene karo matang. Anu Yuyom ora menyang berarti. Siapa? Yuyom. Yami. Heeh. Mariam Bering ah? Iya. Ya, yang penting sehat. Lah. Bola nganu ya. Lanjut. Bolo tanduri. Yang penting sehat. Kosong. Aku udah ngedangan. Lah kenapa? Lho piye ya? Maksudnya geno rek gak bodang. Kudu ngedang. Walah ya. Sesuk ae dadake Sumpun. Apa ben nganu? Ben long sesek ya. Tongge ngono kae. Balik kan iki lho, kok pepek ya enak. Marai wong yo ijek rontok nom-nom rung patek tuwek dadake kan anu. Hadir terus tak sabar. Anu sukun kok kono lho Semengko. Oke jale yuyam ora gelem. Wonge gak menyang iki jere. Mbah, mbone ndi? Wonge apa nganu lah aku. Apa? Pe nyemprot apa? Lah jadi Sami ninggal ki yo gak roh iki. Siapa? De Sami. Sami. Dulure Mbah Sakiyem kuwi rak jek dulure Ncom barang. Yung deh yo. Lah wis kadung ning tebunan tek. Sine pulo. Mbah pangan, Mbah. Mbak Inali. Sing De Sami ki Mbah pangan sing dik ning pulo Mbah rusak. Yo. Heeh. Ning kuwi gempal pulo nggone. Iya, kuwi ninggale iki wis meh 7 dino iki, Mbah. Gak diomongi. Lho, jane yo diomongi lah yo isuk wis budal ngene iki, Dik. Gak yo lah mosok ape mulih yo ora iso yo rada. Mbah wis meh 7 dino ngene omongi Mbah Jindik iki. Gak yo wis ning tebunan kuwi. Wujude yo ora omong aku. Omahe ngono. sor gempal ki lho. Heeh. Nek mendek iki pas kene budal isuk. Lah yo motor gak mau parkir nang rene pisan. Oh, ndek metu-metu. Anu gung mateng iki jere. Aku ora makan. Mak Eto gak sido melok. Gak ora kumpul. Sing lanang. Marayu sedino lho, Mbah. Kok kono bener setengah telu wong perjalanane yo. Apa tuluk wong anyar wong wedok. Sing sapa? Emang nek wong wedok nek wong lanang. Wis akeh wong wedok. Ya lah Mak Edian iki ganti Pak Edian. Ganti ora apa-apa wong ngono kok. Lah ya. Ganti bojone. Lha nek kempet. Tapi wong wedok lah nek Mbah Ratemi kuwi wong macul apa bras-bres yo iso kabeh. Nek wong ngene iki macul lah yo iso. Iso kok kabeh ketoprak. Iya. Dadal ketoprak ketapik. Lesus dimaten tak Mandore sing mau. Ora aku yo ora nek mandori piye iki? mandore wong Semengko Mbah. Yo gak piye-piye. Piye sing wong nganu kuwi lho. Sing wong kerja do kerja ki nek akeh wedoke kan nganu Mbah. Penak Mbah. Wong wedok kan mandore yo beda yo kok wong lanang. Kuwi kompone sapa rek apik mini cilik ngono kuwi? Indra jase. Ayo. Kok yo ndek persiapan Lah lek Ratna pengen men. Cer. Icer Pak Heru ngene burini. Kok pegelne tak. Lagi ya cek ya melok.
Ora ngirim Tandur mak sapi. Pak Pendi ki mriyang Mbah jere. Nek kata Lah yo Dik keri dhewe aku ngono. Mbak Niti gak mangkat kene, Mbah. Surabaya. Buwo. Sapa? Lho aku nerak jejeg sing Mbah Buku ki lopene endi, Mbak Ni? Ora menyang. Aku terus do ngalor. Lah kowe kae Gak. diomongi. Gak ndelok ya aku. Aku gak menyang prai. Paling nara 3 dino ya. Bener kok lebet bering ya? Ora Mbak Rok yo orang tangi ya ini. Ono. Aku nek ngene ya ini yo tak buka. 5 tahun kan elek tukulane cara gak patek anu ki dibabat. Gone wong iki Dik. Wong jeliru. Ya wong kono. Aku roh YouTube. nek kaya tebu. Melok nyelo-nyelo. Dek kan gawe ngono kuwi lek. Ya roh ya sampe. Lah kok polahku nendi ya roh nek ndelok. Polahku nendi roh. Cek daun. Ya. Aku kena yang tebu ora tau marai. Dapat terus Mas. Akeh wong ndi wong mulus wong mbung anyar sudah liwat purung ya imah wong. Marai aku budal isuk ndek ngira borong tandur barang mbak ning kono gitu 500.000. 500 tak wong enam. Lah timbangane gandenge ngono. Liwatan pisan. Mulai magrib ora apa-apa lah. Iya, aku yo ngantek mulai magrib tenan rek. Teko omah. Iya, dikon piro-piro lagi yo gelem ae, Mbak. Soale ora nek wong iso tandur wong kono ki. Iya. Wis do ngulon. Mak Dian wis ngulon apa rek. Pai itu iki. Rame ya. Pai no, pai. Yo. Ayo. Ayo, Bang. Motore ditinggal kene guys, konone mlaku.
Iya Mas, anu ku dek wangi lho. Pak, aku sih seneng anu nek. Walah nek naleni bakoe biyo cek Bu. Naleni kok kontek koyo yo koyo apa di apakno ngono. Kowe gak nggawa tas ya, Yan? Kok digorono engko? Anu, karetnya tinggal. Mboten digawe, Mas. Kok nek ditinggal engko ngono. Oh, cara ditinggal ya ora apa-apa ya. Wong ning kene kok. Lah ya. Tak tinggal. Lah nggih. Nggih. Warung guys, bapak-bapak do cangkruk. Dalam? Oh, dalam? Lah, Nggih, nganu tebu Pak nggih macul nggih nanem. Nggih. Jalan kaki berarti karo jogging. Nah, kan Mbak Tina ngomong tek nggo aret. Lho lah arete sudah ditinggal ngono. Mariam barang sudah ditinggali. Enak ditinggal aja. Alah moh aku tak gomule ae wong aku aret silean ilang malah. Ini arete Mbah Pomo. Pada tarti. Wis aret silean kok malah ilang. Salah. Iya, Yan. Iki sembrono, Yan. Nganu aretno. Wong aret e nganu wae, ketokku ilang. Iya iki. Nah. Nek kon nglarekno gak iso aku kalau Mariam sing tangane ngono, kene ngiwonengen nggo HP nggo nglarekno sithik. Tak cekok. Mas mekan lho, Yan. Kan mekan. Heeh. Wes, ayo, aduh ki makune. Gak kae ngarep. Yo karo jogging ya, Yan. Cek ya ini kok ngekaron tentenan bature ning kono karo sarapan. Lah bose yo kumangi, Yan. Pake kumangi. Iya. Iya sing apa namanya iki? Gak manggore. Oh, kira sing duwe lahan. Di warung kumangi. ora bakar kobot to, bakar. Ambune iki lho kembange ya. Ngono ketok iki. Yam, jek kempet norit ku ya. Lah aku kagak enak-enak dong Mas. Lah iya. Kempet pucuke aja mbok anu lho. Lho kenapa? Walah ki kenapa tuh gak tebu? Lho kenapa? Lho ku ireng kuwi. Tengah iki. Tengah. Oh, alah. Yo. Lah Mbak ngarep ae tak tunggale dhewe. Gak yo. Ya pinae kamang lho truk. Lah yo engko paling nek wis trenceng digawa rono. Ngenteni rontok trenceng bareng. Kalau Pak Wi nek teko lucu. Piye? Lah pakai amin nang ndi? Sopo? Kuwi ya. Lah roh nek kowe pacare sik ya. Amin gulane kok angel men. Lah amin ning ndi Mbak ngene? Duh kok mboten ngerti. Iki pinae Mbak nganu sebelah. Oh, Pak aku tekan aku. Ayo ganti kuangane ya. Jogging. Nek ra ngene ya ora jogging pagi. Oh, ora kok nek motor ndreyuk krungu ya. Awas kalau awas lho. Awas. Oke. Kene iki sampean kok. Lah ya malah pake wong. Lah niki ajeng mulai nopo niki? Oh, alah. Campinge Pak tase kok ngene kok. Munggah gunung Aku kae munggah gunung nek. Nek medun go motore. Lah kula dhewean tak gawa rono.
Alah Mas, nek udan ngono ki lho Mas, nasak-nasak mending mlaku lah sehat. Wis udan gluduk terus kene gage-gage malah meleset-meleset nih malah rasane kok. Nggih, lah montore teng mriku mengke nek udan, Mbak. Montore kan beat. Nggih. Lah walah sampean atuk kek kono ae, Mbak, Mang, montore. Engko nek udan wis tenaga wedok ra ngatasi. Oh, motor padha ae. Lah iya. Lah Mas aku wis kawan Mbah aku ki mang kok. Penak dikek kono ae, Mbak, engko ning kene mlaku malah mau enak. Lah kuwi lek yon melok rono engko rene ngucak mbake kaya ngono lek. Lho piye? Lha nek sampean rono kan rene ini gak mlaku. Motorku ya petak Alah. Berarti ya melok rono ngono lek. Lah engko nek udan ki lho lek gak do ndeger-ndeger dalane iki lho. Iki esuk-esuk wis kok ngene kok. Gembel. Alah sing dienggo bayaran kan lho lek yon. Nggo njupuk bayaran nggih kulone. Nggih. Tapi ngene penak kok gembrutek do mlaku kabeh. Nggih, Mbah, malah menak ngoten. Timbangane engko Mbah kuwi mah montore rantene pedhot. lho. Ndek sore. Lah nggih. Tak enteni, Mbah nika, Mbah. Aku nek ra ngantek mantuk wengi, Mbah. 4:30 nembe dugi omah Yo tek nyampe teko kan. Ayo teko kan. Tak dikokno tak pehno. Sing wedok melok. Sing masuk angin ndek iki lho, Mbah. Omahe edak kok ya. Omahe gak kene, Mbah kuwi. Berarti sing wedok melok. Dudu nok yam. Dudu. Apa nembone dhewe? Mbone dhewe paling. Anu, ini segini. Sing gandenge ndek iki lho, Mas. Iki alekno e. Kuwi yo diundung wae. Wes ayo. Ayo karo mlaku. Loh, lah jere ngomong aku mbuh mangkat mbuh ora, Mbak, ngono Mbak ndingi. Mbak Soimah. Kok Soimah sampean? Sing Soimi ki lho. Suyami, Soimi. Sopo? Miami nggih. Loh. Ngene lho ngomong mbek aku ndingi, aku sesuk ki mbuh mangkat mbuh ora, Mbak, anakku drama kok ngono ngene. Mangkat kono. Lah iso. Utek kantor ae kengke. Lek yon. Apa ti? Montarem, rantene Lho. Yuyom, montore yuyom rantene pedhot kaboten muatan ke lho. Lah wong suket lho Mbak Rongsa kurung dheke. Mulai ijek dikai tewel ijek mbuh lho kae. Mampir ngene Pak Amin nek. Ya ora apa-apa. Nanti Jangane yo Mbak Tin kae wis dikelo aku urung tak kelo. Cek sesuk. lah itu apa dilok kasayu mateng to. Mateng. Berarti legi Bu nganune. Nyamplunge. Sing apa? Apa nih di? Bontotku dek krekek-krekek iki apa cah? Apa mbase? Atomi dek anu krekek-krekek ngene. Nganu tak kek nang atom tak entuk plastik nek penting kok mulai bae. Aku ngono. Ya Allah. Api. Apa ding? Sampe gak kok pasar. Wong anu kok nangkone lagi luwegi legit ngono lho. Tapi ora nggowo iki mang aku wegah ape nglitheki senggone Maryam diklitheki lho nggowo. Aku nganu
Kon mampir kula wis suwel wae ndek. Lah iya, kowe ujian. Lha iki sampean ketika kono kena. Kuwi Yan, aku enteni Yan. awas Aja ngono tah sayang. Kon ngenteni balane iki, Dik. Walah kayune modele ngono. Jadi gak ngono. Ayo Yan gandeng-gandengan Yan. Ora iso gandeng aku iki. Cek sampean ndang roneh Mas iki ana sing naling ngono. Anu, Pakno kon rono. Cek entang lek. Ngendi engko pacar kagem kowak yo. Iki wis dikowaki. Kuwi ngono sepatu pruk ora apa-apa ketelut. Patrone tak krawok ya. Ngrok apa ya? Ngrok wong. Lho. Antena. Kok iso ora nyokrok-nyokrok ta? Ayo. Ayo lho, cek pengalah aku tak melupat. Ngono lho. Iya, Cak. Iya. Lunyune mbah. Alhamdulillah. Lho, winae kok wis karek jengil sitok. Tinggo sulam paling. Alah-alah iki lho wis pating dikek kene, Mbah. Oh. Tak teluk Mbah sampe Mbak sampean. Tak kira Mbah sing sijine. Kula nggih pun diceluk mbah putune kula. Yalah, nggih aku ki celuk. Lho aku malah jenengan nganu. malah Mbah buyut. Nggih. Lho, apal jenengan? Lho, wong biasane kula nggih mbalong. Alah endi, Anu Mbak? larake jenengan gurine larake kula. Lho, Baturan larake kula. Febri. lho, kuntang sing balong kidulan kuwi, sampean pisanan karo kuwi. Sing ndek ben. Balonge sing lurung kidul. Nggih. Wong niki anten rancake. Lah nggih, maksude sing anakku rak lurunge sing kuwi Mbak sekolahan SD kuwi Nggih, tapi mlebu. gurine niku. Iya, gurine. Nggih, gurine larake kula, Heeh. desane kula. Nek besanku ki ning Rio, Mbak, gak. Tuh. Anu ra iku brut. Anu tebu. Coba sabar. Alah, wis mulai ora koyok dalan wong iki. Koyok ngene iki. Oh, alah, kok dalan celeng. Wis rai kebrut-brut, godhong tebu pereh kabeh. Aduh. Ini rek kon iso sepatonan jujune sepatuku kok sepatu ngene. Iya. Ya Allah. Gusti Allah. Aku engko jangan menir lho. Iki nang kok ape gak tak masak kok bene selak. Kaware sing masak wae. Sayur rewel. Aku ngenteni bojoku. Bojoku ngabuk wong. Iki gak kuliah anyar lek iki Kawak iki. Iso nek Pak Edian menyang kene prei. Coba kono tak ambil kok. Tandur nanti. Lapin ya. Ben ndali yo. Nyoba kakan apa? Gawe Kunir. rasane. Toro. Aku gajang kok Bu iki. Enak gacang. Waduh, jangan Solo. Itu ya. Pecah boten nakan. Iki kuwi apa kowe? Iki lho apa? Walah, kuwi. Kowe dhewe. Pangane padha Iki lho sayur meneh sapa dhewe? Anak sekolah. Nang di warung sari padha bare iki. Iku jane mbek yo mino. Ora dipakan piye. Joko sekolah iki masak kemen. Dicari tamu. Dicari cah. Ayo lek pun tak sarapan. Aku kayak Aku nek mau sarapan. Aku nek wisu tenanan nunggu yo, Mas aku langsung patek. Seger ngono lho. Nek mati aku pokoke matung yo sarapan. Lah nek ndang ambek opo emplok yo opo ngono kuwi yo. Kulon malah mboten purun apa-apa. Apa iki suket lho. Apa-apa ki Mari-mari. Sarap kan. pelah bareng nang pada. Apa aku? Bung ati. Tewel. Ngono
Tewel Pak Bos. Endi? Ambek Pak. Engko anak Kapan ya? Kan dhewek kan dhewe jan. Oke sarapan Kok dhewe. Nek ngene mlati ya. Ya kok dhewe. Wambur ndok, tak wambur botok, tak wambur. Wah, rasane Mekah Madinah negara ndi enek kabeh lek kuwi. Gua tok ya enak lagi kok tak botok ra kekuangan lho. Botok. Campur ndok, campur lah. Rasane India, Islandia enek kabeh, Korea. Lah iya. Lah masakane aneh-aneh ngono iki. Oh aku yo masak ya aneh-aneh lho. Mulai jas iki kowe iki masak jeneng model lho. Goreng sego enak maten mbok koyo kelanding barang. Aku tak kei to. Lah kok malah kayak pakan wedhus barang elek. Jangan iki lho. Jangan menir ki. Ini sambele, takane endi mang sambele ya? Iki lho. Ya sambel terasi ora, Bu? Bismillahirrahmanirrahim. Melaku jogging kene kono ya wis wesu tenge gas. Monggo sarapan. Sarapan, guys. Lek guni sok lengak-lengok goleki wong. Wah, Jampungan. Gawakna sarapan lek kun gak nek kene. Lah iya. oh cok ngap. Sesuk prae yo Senin monggo. Cuma beraya. Apa? Setuwek. Lah ya sesuk bae kae. Nyapene ndi? Cok piring rawah apa itu. Apa? Ya ampun. Tenane. Encake kok tenanan lek. Nanti ya. Apane? Yangku ngono. Cocok kok ya. Wayo sapa kok ngrasakno wayo putu. Wong bojone ra nang mae kok. Lah, kira yo pe wayo. Diwayah ana, Kang. Wong ketok yo sayang mendik. Nane kan yo goleki e. Tapi kowe lek kun. Iya. Ya apane? Timbangane. Di apan kan yo. Wong ning kono lho nang warung. Balik bareng. Seneng kono sak gombol. Enak gombol. Cek kita wong saiki. Pak. Oi, Mah. Salah ngabuk cek nok paling. Mas oi, Mah. Mbak Mah. 15. Bontat Satem ora mbok buka ning kene, mbok buka ning kono tidak tak jaluk ye. Wong 26 iki ngene ketok. Ngapun. Jat, lek juga sarapan ah lek yon anu kuwi juga sarapan ah. Lo lek jangan bener lek. buka apan ngene iki. Jangan rawan enak tau. Kapan Mbak? Wis aja gak. Aku wis seger ae. Kemangi iki tak jupuk sore ya, tak pirno ndang ireng rupane. Lah ngene anu Aja mbok. Ala mbok tenanan nek nek nyeket. Anggang-anggang. Terus kayak kulkas. alah mbah. Lah pikirku kelan bengi kok lek mek ning anu mah nyunyuk-nyunyuk nek ulo. Wedi aku. Cuma mau. Kowe pas metek ku lho aja mok cekeli bakal. Ya tak cekli baku ngudi nek ceblok. Ireng ya. Nggih, Mbak dadi ireng-ireng coklat ngono. Paling. Yo. Sampean ki jutul ngisor Mbak wes. Nggih, Mbah, nek sing tok ngisor nek sing tok dhuwur berarti engko tepuk tengah. Sing untuk gede nganu ya, Yan. Ngene lho. Ngene sisehno kudu ditandur. Lah, ngono kuwi tak ketek ngene iki ngelekno, terus golekno botore ndi ndekane. Kae lho kulon. Gede-gede tok ae nek sing tok. Sing sekane kena ditandur ngene iki ya. Lebokno Pak, es Pak. Walah, kok yo pinter es Pak. Bakun ti bakun. Pinter? Bakun gak menyang. Mbah, pinten? Bakun.
Buka, Pak. Mungkin Jumadi aja corek nggih. Kenapa? Jumadi gantine niki bojone. Ora apa-apa. Lah nggih, kok mbok goleki Jumadi ndi ngono. Ki adikku Pak iki nomor 2. Iki Jumadi iki. Wong iki sesuk menyang neh tapi kok cuma ngabuk. Ngene bojone. Nek jenenge ora tak corek kan ora absen. Nggih, pokoke nek Nah, nek gantinan ku tak absen. nggih, anak gantine kok. Lho Mbak Gun gak menyang iki. Buka, ketesuk ki nganu Pak, wis kok anak iki. Lho mboten jenengan lebok ke Pak? Lah, lebok dhewe yo isuk kok. Pun ngaten iki. Lebokne dhewe isu akeh wong ora penak lebokne es. Ah, ya. Biasa Pak. Ya. Bayane kok Ya Allah. Kok sak ngisari wong gak ketok iki. Ndak nyamtok iki dilebokno kok yo. Masa ta. Esok kok yo nggak guyon. Kok tak lebokne ya Mbak kok nang anu. Malah banyu ki engko. Oke, dhisik. Iki banyune ngelong ya berarti. Lah iya, nawar kok yang ngono kuwi lho. Ya wis ra nganu iki, ora saged duwe malah. Nah, ayo nyangoni ra apa. Ngono aman ora dadi es. Ora dadi banyu. Leren, guys. Kancane wis do leren ndek mang kene ora ketok marai. Kene ning ledokan, sing kono wis do leren. Tak kon nganguk mendhuwur sik anguk balane do leren pura. Kono dadak wis do jejer-jejer kok wayang tengul. Ayo ayo kene melok laren. Kene iki bener gak cepot tapi iki ngono glathuk ae ngono. Ndik wong 5 entuk wombu nggih, Mbah. Heeh. Wong 5 entuk ambane mbok. Aduh duh. Ning nggo tebune ning Ganyang. Nah, kono wong. Jenengan atuk rono misan, Mbah? Hah? Kono ndek rono. Enggak kowe kene lho. Kaping joprok. Mbah, kok mencolok Bang. Ora. Oh, enak ya. Kalian pasti kok. Lah kono wis gak eloke kan. Eloke. Eloke. Degake darene ndak jongok, kengko Eloke. ora entuk jongok lho. Walah, sampean rono, Mbak, gak kene wisan no. Heeh. Engko munggah neh kono ndra mikir. Alah, mau munggah kalek nyok. Munggah karek. Kowe rono misan yan? Rono misan? Tutul. Gurine. Pateni. Iya. Kena ora tanganmu ngono.